menika wonten kahanan-kahanan sing kadang-kadang kita kabotan. Contonipun BBM muda. Nggih betul. Kita kabotan misalipun. Apa-apa larang. Terus yo tiang sami amprat apa-apa larang. Zaman Kanjeng Nabi nate krisis iku nate. Akhirnya para sahabat matur Kanjeng Nabi nyuwun pangapunten bu bilih panjenengan sing nentokaken harga pasar. Nanti hadis panjenengan Kanjeng Nabi kang nentokaken beras sementer segane, gula semene regane, kurma sekilo regane semene, gandum semene, lenga semene. Pun Kanjeng Nabi jenengan mawon sing gawe rego. Kanjeng Nabi boten kersa. Ojo. Gawe rego iku mesti ana sing seneng, ana sing gak seneng. Misalipun panen beras, panen gabah, rego medun. Sing seneng wong sing tuku beras rego murah. Tapi sing gadah gabah susah betul. Susah. Misale apa misale ya ana rego lombok sekilo 80.000. Warung seneng mboten. Pas lombok sekilo 80.000, bakul pecel lele Lamongan seneng mboten. Tapi wong bulu idul sing gon lombok itu ya susah, Pak. Kepingine lombok larang. Cuma warung sing duwe sambel kepingine lombok. Mula Kanjeng Nabi nate di suwuni rego boten purun. Ojo aku nentokno rego, Allah sing nentokno rego. Al-Musa'ir Allah. Innallaha wal musa'ir. Gusti Allah sing nentokno rego, dudu aku. Engko aku nek nentokno rego, aku wedi nek dianggep dolim karo pihak tertentu. Pihak sing merasa dirugikan. Berarti rego munda, rego medun, ngapunten operator sound system balik pertama nih Pak. Jadi gak dengung. Balik pertama mau lo. Ojo mbok wah-wahi ya. Wes ojo mbok wah-wahi ya. Angger pidato kok geger karo sound system. Go barokah. Innallaha wal musa'ir. Gusti Allah sing nentokno napa? Rego. Berarti rego apa wae nek murah ana pihak sing dirugikan, nek larang ana pihak sing keberatan. Paham nggih? Menika hadise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahih. Manusa niku urip ning donya diparingi dhuwit karo Gusti Allah. Dhuwit ning donya niki ning Al-Qur'an dhuwit namung loro tok, boten wonten dhuwit kertas.
Teng Quran boten wonten duit real, dolar, boten wonten. Namune dinar. Man ing ta'manhu bidinarin, man ing ta'manhu bidinarin. Dinar niku duit koin, duit logam tapi komas. Nomor 2 dirham ning Quran, wasyarauhu bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Wasyarauhu bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Duit dirham. Jadi di Quran onone duit dinar, dinar iku emas, karo duit dirham, dirham iku perak. Wonten menis tunggal. Duit terkuno teng Quran disebut putih ayate. Ayo kanca-kanca sing hafal Quran. Wonten duit terkuno teng Quran di luar dinar niku mungkin kuno. Sebab dirham niku zaman Nabi Yusuf. Wasyarauhu bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Niku kan Nabi Yusuf dijiguro sumur, ditemok karo musafir, didol murah beberapa dirham darahima ma'dudah sing iso diitung. Berarti zaman Nabi Yusuf wis ana mata uang dirham. Wonten melih sabadane niku kuno, naminipun warik. Fab'asu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal Madinah. Fab'asu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal Madinah. Warik, mata uang warik. Niku mata uang dirham perak. Warik niku perak. Fa'fiddah perak. Jadi di Quran dinar, dirham, darahim, kalih menapa Pak? Warik niku mata uang ting Romawi zaman Ashabul Kahfi, mata uang Romawi. Zaman ibu kula mata uang Romawi. Pokoknya sing jelas Romawi noboten, sing jelas Ashabul Kahfi mata uangnya napa? Warik nggih perak. Pun. Duit niki Pak, Bu. Wong niku sing nyebabno tawakal sudo iku yo duit. Kowe nek ora percaya, lunga nglencer wisata ziarah. Sangu donga karo sangu duit mantep ndi? Ayo. Kowe ziarah Wali Songo, dompetmu kebek hisip-hisip. Dompet iku wis hisip kabeh, ora ana duwite. Karo duit kebek ora nggawa hisip, cara lunga ayem ndi? Lho niku dadi memang duit iku marakno tawakale sudo. Kula niki wau kula mucal Risalatul Qusyariyah niki nembe perjalanan badhe berangkat niki kula tasih mucal santri Risalatul Qusyariyah tasawuf dipun dawuhake nek wong zuhud iku luweh milih ngetokno duit daripada tenaga. Iku tandane wong zuhud. Lah nek wong seneng donya mboten luweh milih metu tenagane daripada duite. Eman terus yang ngetok, eman yang ngetokno duit. Di lampu kangelan. Belanja tinggine Rembang kok mlaku. Belanja ning Gandri mlaku. Pokoke emoh nek montore niseni bensin yo pokoke wegah metokno milih metu tenaga ketimbang metu duit. Iki jenenge wong kedonyan. Nek wong sing zuhud enteng metu duite daripada tenaga. Nuwun sewu. Kula niki wae badhe niki dilapuri. Wingi
ana tiyang niku bakul pitik. Tak udan tak jajagan. Kula niki nembe janjan omah kula lereni Gus. Ana apa no? Kakuati kalih tukang kula. Lah piye dong? Lah niku tukang kula niku ora ana hasile niku pirang-pirang dina iku ora kerja-kerja. Ikulah kowe dicoba wong menungso ning donya iku yo ngene. Kowe nek kepengin dadi wali ya tutupno tukangmu. Masang lawang 1 17 dina. Piye yo? Lawang 1 pira? Kowe nek kepengin sabar dadi wali tutupno tukangmu, lawi lawang 1 17 dina. Subhanallah. Ikulah abote. Tapi Gusti Allah wis dawuh ngoten ya. Kowe gak iso wal saka kecewa urip ning dunya. Sebab kowe kepethuk wong sing nyoba kowe. Urip ning dunya iku kepethuk wong sing nyoba kita, pasti. Lah sing dawuh, lah Quran dawuh ngoten ya. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Atasbirun? Alhamdulillah. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Siji lan sijine kowe tak gawe nyoba. Sing dina wingi niku kula gadah tamu bakul pitik kecoba tukang. Sing dina niki wau ana wong sugih kecoba mertua. Sugih lomo iku isih diwelek-elek karo subhanallah. Kecoba berarti kan wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Wong cekelan dhuwit, mantu cekelan dhuwit, diunen-uneni mertua. Ya tak rem-rem iki saya bejo diunen-uneni saya cekelan dhuwit. Kowe nek kaya apa nek diunen-uneni ora cekelan dhuwit.